Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka anta sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ad alina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-206. Min alamatit tiba'il hawa al-musara'atu ila nawafilil khairat ayil ibadati wa takasulu anil qiyami bil wajibat. Min alamati tiba'il hawa iku tetep setengah saking tanda-tandane nuruti kesenengane nafsu. Al-musara'atu utawi rikatan aki-aki semangat ila nawafilil khairati maring piro-piro sunate piro-piro laku bagus. Ayil ibadati degese piro-piro ibadah. Watakasulu lan aras-arasen anil kiami saking lakoni bil wajibati kelawan piro-piro perkara wajib. Fadha maka utawi iki-iki hikmah iku minasuwari saking setengah saking piro-piro contoh alatikang yakhifu kang enteng fiha ing dalam nafsu apa al-batilu perkara batil. Wayaskulu lan abad fiha ing dalam nafsu apa al-haqku perkara kang hak. Wa innama kanat al-angin pastine ono apa an-nawafilu piro-piro sunat iku takhifu enteng apa nawafil ala nafsi ing atase nafsu dunal faraidi ora piro-piro fardu liannal adata krono setune pengadatan iku anau setune kelakuan iku lama ziyata ora ono kautaman ora ana kelebihan iku maujud bil qiyami indram nglakoni nglakoni bil faraidi kelawan pira-pira fardu
Listiwa inasi krono podone menungso, podone masyarakat kulihim sekabiane nas biha ing dalam faraid bikhilafi nawafili kelawan perbedaane pira-pira sunnah fainaha mongko setune nafsu ikutul karu disebut-sebut apa nafsu biha kelawan nawafil waya sulu lan hasil laha kedue nafsu biha kelawan nawafil apa maziyatun kautaman apa maziyatun kelebihan wajahun lan pangkat wa mangzilatun lan kedudukan bilkulubi ing dalem piro-piro ati atine masyarakat waga utawi iki wa yohada iku halu akfarin nasi luweh ake-akee tingkae masyarakat kata situ mongko nemu sapa sira al-wahida ing mong siji minum saking nas idza qada tatkalane cancut sapa wahid atau bata ing tobat hai summama tiblise cancut sapa wahid alaiha ing atase tobat lahi mata mengkura ono sejo gati iku mojud lau kutwi wahid ila fina wafili siyami angin ing dalem piro-piro sunnae poso wal kiyami lan sholat watikro lil masi lan bula baline melaku ila baitillah maring baitillah al-harami kang mulya bamalan barang asbaha kang nyerupani apa ma hadza ing iki iki tikrarul masi ila baitillah bayani minan nawafili saking pira-pira sunnah wa ma dzalik lan ing dalem sartane mengkono-mengkono musaroah musaroah wa utawi waqit iku ghairu mutadarikin ora bisa nusuli lima maring barang faroto kang sembrono sapa waqit ing dalem ma bayani mina wajibat saking piro-piro perkara wajib lala mutahallilun lan ora bisa ngelepasaken ora bisa ngudari lima maring barang lazima kang wajib sapa wahid dimatahu ing nanggung ma mena dulu mati bayane pira-pira perkara penganiayaan watabiati lan pira-pira dosa katutan dosa katutan ku tegese dosa kang hubungan kelawan masyarakat wa madza kalat ora ana utawi mengkono-mengkono musyaraah ila li annahum angin krono setuhunin nas ikulam yastahilu ora padha ketungkul sapa nas biryadati nufusihim kelawan andadar dadar ku ngelatih merangi pira-pira nafsunin nas alati kang khoda'at kang bujui apa lati kang bujuki apa nafsu ing nas walam tak tanu lan ora merhatiaken sapa nas
bimujahadati ahwaihim lawan merangi piro-piro kesenengane nafsune nas alatikang asrot asarot asarot kang boyong apa latihun ing nas wa malakat lan nguasai apa latihun ing nas min alamati tibail hawa al-musara'atu ila nawafilil khairat batakasulu anil qiyami bil wajibat setengah daripada tanda-tanda menurutkan hawa nafsu ialah semangat dalam mengerjakan ibadah yang sunnah tetapi malas untuk mengerjakan yang wajib para bapak, para ibu niki hal ingkang sangat penting kita mangertosi di dalam beribadah datang Allah subhanahu wa ta'ala mengenai nopo kemawon nopo ibadah niku sholat nopo ibadah niku cari ilmu nopo ibadah niku memberikan uang lan sanes-sanesipun niki ingkang leres disikno ingkang wajib ngarekno sunat sebab nopo sing wajib niku abot jarine nafsu sing sunah niku enteng jarine nafsu kanten nopo kanten tiang niku nek nglakoni sunat iku dipandang masyarakat ada kelebihan siji ambek nglakoni fardu nek nglakoni fardu niku mboten enten kelebihan soale nopo kabeh wong nglakoni nggih dene kabeh wong ku padha-padha nglakoni iku enggak ada kelebihan jarene atine masyarakat contoh para bapak, para ibu haji umroh haji umroh sing wajib niku kabeh wong sugih padha-padha kabeh wong sugih padha-padha iko yo haji iko yo haji iko yo haji padha-padha gak ono kelebihan siji kapane haji ping pindu, ping telu, ping papat, ping limo, ping rong puluh iku ada kelebihan setiap kumpul kali sinten setiap kumpul kali sinten mesti sing diomong kelebihan mbah yaiko biyen hajine ping patang puluh ping patang puluh padahal niku sunah-sunah padahal ini dibanding haji ping bolak balik niku si apik jariah tapi kapane jariah ora sepiro berpengaruh di hati masyarakat
ning nek haji bolak-balik, umroh bolak-balik, iku berpengaruh ikolu. Semanten iki para bapak, golek ilmu, ilmune salat, golek ilmu, ilmune zakat, golek ilmu, ilmune poso, lan liyane ilmune sing wajib-wajib niki biasa. Biasa wong panjenengan wong kudu nglakoni poso, kudu nglakoni salat, kudu nglakoni zakat, kudu nglakoni haji, ya biasa. Tapi nek belajar ilmu kok bahasa Inggris, Pak? Kok bahasa Jepang? Bahasa Perancis, kowe tok ning masyarakat iku Inggrisnya hebat. Padahal nek pidato ning masyarakat yo mantuk-mantuk tok gak paham. Tapi menonjol wonten, menonjol. Mulane lare saniki ku lebih utama belajar bahasa Inggris katimbang belajar tasawuf. Padahal bahasa tasawuf niku fardhu ain, bahasa Inggris mboten. Mboten. Tiang niku nek pinter tasawuf, pinter akidah, pinter fikih niku dianggap biasa, tapi nek pinter matematika, apa nek pinter komputer, Nah niki kudu diperhatosaken kalih para pelajar, kalian para pendidik. Di sing pertama ilmu, ilmu sing fardu-fardu dhisik. Ilmu sing fardu, ilmu akidah. Benerne kepercayaan, ilmu fikih benerno ibadah. Ilmu tasawuf benerno ati, iki ben bener. Niki sak temene pun cukup kangge urip ngadepi mangke sedo berhadapan dengan Allah. Nggih, mun cukup. Tapi nggih mboten trimo gak menonjol e. Menonjol. Saiki kuwata sing tasawuf gak ngerti blas, belajar ikhlas gak ngerti blas, riya yo ora paham, tapi sing dikejar matematika. Sing dikejar komputer dan lain sebagainya. Nah, para bapak, niki satu tanda wong niku nuruti hawa nafsu. Pun terangaken kalian Asy-Syaikh Abu Bakar bin Muhammad Sato At-Timyati. Salah satu dari tanda-tanda golek ilmu ora krana Allah, golek ilmu ora krana akhirat, iku ndisikno ilmu fardu kifayah ngalahno ilmu fardu ain. Iki salah satu tanda. Nah, para bapak, semanten iki masalah amal, masalah amal. Ngaji kados ngene niki fardu ain. Nggih. Fardu ain sebab niki kita ngaji bab ati. Niki ngaji bab ilmu tasawuf. Belajari ilmu tasawuf nggih wajibun ala kulli mukallafin. Alasane Imam Ghazali kenapa kok wajib ain, kok fardu ain? Krana atine kabeh menungso iku mesti kena penyakit, mesti kena cacat, kejaba atine para rasul, para nabi. Nek para rasul, para nabi mboten enten sing atine kena penyakit. Nek kapane manusia biasa niki kena penyakit, penyakit takabur, penyakit ujub, penyakit riya, penyakit sum'ah, sum'ah iku pengen tenar, penyakit hubud dunia, penyakit hodok, muring-muringan, dan lain-lain. Penyakit kuatah. Padahal untuk mengobati penyakit-penyakit ini, ilmu adalah hanya ilmu tasawuf.
Ini alasani Imam Ghazali bahwa mencari ilmu tasawuf adalah fardhu ain. Alasannya Syambu Hasan As-Sandili, man lam yataghallal fi ilmi hadza mata 'alal kaba'ir wa huwa la yashkuru. Wong sing ora berkecimpung ning ilmuku iki, yakni ilmu tasawuf, maka dia akan mati membawa dosa besar padahal dia tidak mengerti. Kalau bapak dosa gede ini ku kuatah, dosa gede sing dilakoni gak tau lahir ini ku betok pak. Wong ahli fikih ngerti ini ku dosa gede matene wong iku ahli fikih iku ngerti. Lajeng minum minuman keras, wong ahli fikih nggih ngerti. Berzina niku wong ahli fikih yo ngerti. Ngerampok wong ahli fikih yo ngerti. Judi wong ahli fikih nggih ngerti. Dosa gedhe niki. Padahal ana dosa gedhe sing dilakoni ati, wong ahli fikih mboten ngerti. Napa dosa riak? Riak niku dosa gedhe minal kabair. Soale riak niku ndadekno amale gak diterima. Takabur niku dosa gedhe. Ndadekno amale gak diterima. Ujub niku dosa gedhe. Ndadekno amale gak diterima. Hubbud dunya, rakus kepada duniawi, dosa gedhe. Soale ini menjadi sumber segala kesalahan. Ning mboten krasa wong ahli fikih. Sing krasa niku nampung wong ahli tasawuf, Sebab sing mlajari hal ini ngene ku wong-wong ahli tasawuf. Mulane pengane dawuh wong sing ora berkecimpung ning ilmu tasawufku iki maka dia akan mati membawa dosa besar. Sedangkan ia tidak mengerti. Ini para bapak ini diutamakan dulu belajari ilmu syari, kenapa? Ilmu akidah, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Ini kebanyakan kita ini agak dikesampingkan. Ini sekolahan sing mengajarkan ilmu tasawuf niki sekolah lho, sekolah dasar kalih tingkat menengah nggih. Niku sing enten namung teng mualimin. Niku mawon namung kelas 6 tok. Sak derenge mboten nggih. Niki para bapak namung kelas 6 tok. Niki baca tasawuf. Napa male sekolah-sekolah umum kok tasawuf. Tauhid mawon mboten. Nggih fikih mawon mboten. Wis kuwi umum nggih niku sing kira-kira gampang kanggo nyambut gawe. Nyambut gawe ku Allah sing nentokno. Nggih. Mboten mesti wong pinter umum sarjana oleh penggawean pena, mboten mesti nggih. Sarjana keliliran nggih sak mbret. Nggih para bapak, sebab masalah rezeki yang menentukan Allah. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim mubin. Wis semanten ugi bab ngewehno duit, bab infak, bab derma. Derma niku nggih ngoten. Wah, nek dijaluki gawe berkat ngoten, Pak. Napa damel Jepan, napa damel mauludan, anu Bu, nggih nyuwun sumbangan, Bu. Napa damel berkat, kok bagi pinten 100 ambeng. Wah, nggih, 100 ambeng mawon. Tapi zakate ora. Niku kuwatah ngoten iki. Zakate enggak, tapi nek sumbangan mauludan
sumbangan rejepan ngono brol-brol. Ya untung kula. Nek rejepan gak ada sing nyumbang. Tapi nek bisa ya iku sak badane zakate beres. Nah, para bapak. Nggih enten seseorang ingkang piyambake niku sugih pol. Iya lajeng rawuh tengen kula. Ini badane mirengaken ngaji, mirengaken ngaji liwat kaset tengen kula. Ngen kula ku nangis piyambake, nangis. Iya merasa dosa. Napa to Pak? Kula biyen niku zakat niku iman yai. Dadi upama kula niku kewajiban zakat kula niku 100 niku sing kluwehno namung 20 yai. Niku padha berjalan berpuluh-puluh taun nggih. Eh niku susah piyambake. Nggih untung nek susah niku gelem ngijoli. Nek susah tok gak gelem ngijoli ya apa gawene? Nah, para bapak niki sing berlaku yang paling banyak di tengah-tengah masyarakat. Nggih. Di penggawe sing fardu niku justru malah aras-arasen. Soale apa? Oh, gak ketok menonjol. Tapi sing sunah-sunah niku ketok menonjol. Para bapak, para ibu, nggih pirang-pirang wong seneng sholatul lil. Sae sholatul lil niku faidae wah webat. Sholatul lil. Tapi subuh kodok. Oh sholatul lil ku webat, estu webat. Faidae masya Allah. Dawakan kanjeng Nabi besok ning dina kiamat ada panggilan, siapa orangnya yang malam hari merenggangkan punggungnya dari tempat tidur? Artinya nopo tangi sembahyang. Yenten merenggangkan punggungnya dari tempat tidur tapi teplek. Nanti teplek betul, juga turu juan tapi teplek, lentrek. Oh niku kuat niku sembengi-bengi kuat niku. Niku nggih merenggangkan tempat nggih merenggangkan punggungnya dari tempat tidur. Niki maksudnya salatul lail, qiyamul lail sing dimaksud. Lajeng tiang-tiang sami berdiri. Ternyata bahum qalil mereka hanya sedikit nggih. Kemudian yadkhuluna al-jannata bi ghairi hisab. Wong sing salatul lail niku nggih sama berdiri langsung masuk surga tanpa hisab. Hebat salatul lail. Nggih. Hebat. Tapi ya bener salatul lail tapi ya aja suwe kodok. Ya sisane bengi ora anu ya ora usah turu langsung. Ngobah semua yang subuh turu-turu wong. Lah dodol tempe ra ilang yai. Iki bapak-bapak kebanyakan masyarakat nggih. Banyakan. Napa sebabe nek salatul lail iktikaf malam ku sae-sae. Tapi kan didelok wong kan ketok. Kan didelok wong ketok niku akhirnya berpengaruh di hati masyarakat. Berpengaruh iku lho ngono wong sing kapan bengi itikaf padaku nek dibanding wiridane ambek bakulan iku sik kathah wong bakulan. Wong bakul kali wiridan Allah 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 mergo ambek bakul isuk sampai tekan duhur niku Allah Allah saged nggih. Pas duhur ditinggal sembahyang, pas sembahyang nunggu dagang malih kali Allah, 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 sampai asar, sakjub. Asar sembahyang, bar asar nunggu dagangan malih, Allah, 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 sampai maghrib.
iku nek diitung ku mendapatkan berapa puluh ribu. Tapi kapane itikaf ning masjid, waktune waktu duha berapa jam songo itikaf ning masjid, kan didulak ambek wong, oh itu loh orang yang istiqomah itikaf. Pada kapan wiridan tasbih durung saubengan wis kletek ceblok kletek ceblok kok ngantuk gelidak pisan turu lho. Tapi kan ketok didelok wong ngetok ning masjid setiap hari ini sehingga berpengaruh di hati masyarakat. Hati-hati lho, dosok ngono wong iku lho iso dadi jambu minte temenan awakmu. Oh niki sebabnya apa ketok? Padahal sing wakil sing dadi wali ku malah wong dodolan niku. Nggih. Ini enten Al-Bazar. Niku Al-Bazar saking gawe bazar. Malah keliru. Mergo bazar sing ngaji karo sing moro. Bazar wis sing kebek wonge. Al-Bazar niku tukang dodol kain. Meneng ning pasar. Dodol kain itu sing moro arang-arang. Mergo sing moro arang-arang wiridane tambah kathah. Wiridane nyekat tasbih mbuh oleh satu hubungan. Nggih lagi ana wong teko, lagi leren. Ku meneh. Sing waris ku malah rapat tek wiridan. Sibuk ambek ngladeni. Dadi sing wati wong dodolan ku arang sing tuku. Soale sakit wiridan terus. Niki Al-Bazar Asagaf, Asagaf niku nopo? Iku tukang gawe payon, nggih, tukang batu. Al-Haddad, Haddad nopo? Tukang besi, pandai besi. Sing kuwatah wali-wali malah tukang kerja-kerja ngeten Al-Aftor. Al-Aftor niku nopo? Tukang dodol minyak wangi. Niki soalnya apa mbek ngenteni pembeli mbek wiridan. Allah astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Mboten ketara nek niku ibadah. Enten al-falah, watah niku wali al-falah, petani. Mergo mbek macul enten ngubitno pacet, la ilaha tapi illallah. La ilaha illallah. Nggih, jam 7 sampai engko jam 11 lagi sarapan teko. Lagi leren. Nggih. Bareng sarapan nikmat bismillahirrahmanirrahim. Lawe sambel nggih, kalian lodeh nggih ambek pindang goreng. Masyaallah, sak rantang tek. Hai alhamdulillah. Alhamdulillah mantep Pak petani niku. Soale mangane napa nikmat. Mangane nikmat alhamdulillah. Hatta ya wali al-falah, al-falah. Nah, iki soale napa ibadah zikir sambil kerja itu tidak dilihat orang. Siji ambil ibadah ning masjid. Ya memang dari satu sisi tempat masjid itu paling utama. Nggih. Tapi kapane wis seje ambek liyane ku didelok mbek masyarakat iku lho, iku lho. Apa meneh bocah enom tamatan mualimin wis sarjana S1 biasane ning masjid. Pendek wali murid iku ngintip. Sopo sing ngintip iku? Wali murid e Mardiyah. Apa apa ati ngetek mantu iku soale ahli salat duha, ahli wirid. Oh, niki barang sunah-sunah niku panjen menonjol panjen, menonjol. Nggih. Termasuk para bapak yang kita lihat di tengah-tengah masyarakat. Ana wong sing lakune iki ala. Lakune ala. Ngani ngoyo wong gelem. Biyen niku nempeling wong yo gelem. Ngepuk wong yo gelem, memfitnah wong yo gelem, njupuk tonggunakno hake masyarakat yo gelem. Nggih. Nggih, salate wajib keter. Ngosoro mandone keter, wah pe iku keter.
akhire ngrasa bareng wis tuwa ngrasa biyen tau ngaji ngene iki besok bakale ana tuntutan besok ning ngene ora-ora masar ning dina kiamat. Aku njupuk barange rakyat iki yang besok bakal ya dituntut. Aku njupuk barange negara iku besok ya dituntut. Nah, aku ninggal fardu salat aku wis 9 tahun aku gak sembahyang. Aku gak zakat 9 tahun. Aku gak puasa 9 tahun. Kemudian dia nggih terus pundi bertekad bulat untuk bertobat. Bertekad bulat untuk bertobat. Bareng tobat niku napa tobat ini? Tobat iki wong iki biasane iku haji biasane. Haji. Per haji sok tahun ngarep haji maneh. Tahun ngarep haji maneh. Nggih. Wesuk salat duha niku dipempengi, salat duha. Nggih, salat bengi nggih dipempengi. Puasa Senin Kamis gak tau leren. Malah-malah tambah nemen napa poso Daud. Poso Dawes dina poso dina ora dina poso dina ora iki jenenge sunah kabeh. Salatul lail sunah, salat duha sunah, umroh bolak-balik sunah, haji bolak-balik sunah, poso Dawud sunah. Iki jenenge tobat kurang bener. Napa tobat sing bener nomor siji? Nomor siji nambeli kewajiban-kewajiban sing ditinggal nggih sing berhubungan kali Gusti Allah. Duitku tahu gak sembahyang sampai 10 tahun nggih. Nalika dadi wong ndrodok biyen wis tahu sembahyang oleh 9 tahun akhire katem ambek kanca gak sembahyang 10 tahun. Mesti sembahyang 10 tahun ku kandanono. Ini soalnya barang wajib, barang fardu. Orang sembahyang fardu 10 tahun gak dikandani, duhane dimempengi. Duha dimempengi apik. Tapi nopo, tapi sembahyang fardu sing gak dilakoni ku kandanono. Semunuku sing gak zakat suwene 10 tahun iku tambelono. Ya hitungan nalika tahun sepertama aku gak zakat mesti zakati sekian, tahun kedua mesti sekian, ketiga mesti sekian, iku nek dijumlah sampai 10 tahun berapa iku kandanono. Nggih. Tapi biasane iki enggak duhane umroh bolak-balik, umroh bolak-balik. Tapi zakat yang sekian tahun mboten ditambeli, posone sekian tahun ora dikandani, salat sekian tahun enggak dikandani, iku jenenge napa? Disikno sunah, ngelalekno fardu. Iku tanda-tanda nuruti hawa nafsu. Para bapak, ya tobat, ya tobat. Wong jenenge wae wis tekad bulat untuk bertobat. Ya wis getun. Nggih. Panjen syaraté tobat niku getun nomor siji. Tapi getun ku ana tandane, ora ngomong tok getun. Getun aku tinggal salat 10 tahun. Getun aku gak poso 10 tahun. Getun aku gak zakat 10 tahun. Muni getun tok iku jenenge bohong. Wong kuwi getun mesti napa ditambeli, ditambeli. Sing gotang semunutanku ditambeli. Ya posone, ya salate fardu, ya zakate ditambeli. Iku jenenge getun. Nomor loro, nggih. Ninggalake maksiat sing dilakoni. Dosa sing dilakoni ditinggal iku syarat yang kedua. Di syarat tobat sing pertama iku merasa getun. Nomor loro dosa sing dilakoni ditinggal.
aku getun, aku kenapa aku dadi tukang judi. Aku getun temenan, tapi si teplak teplek muni ini getun teplak teplek. Aku getun, aku saiki dadi peminum minuman keras, getun aku, tapi sing nyekeli botol ae. Niki mboten dadi, niki mboten dadi. Tobaté mboten sah. Nggih. Dosa sing dilakoni kudu ditinggal. Sing nomor 3 punya keniatan yang kuat untuk tidak mengulangi dosa itu lagi. Nggih. Dadah keniatan sing kuat mboten baleni dosa niku malih. Nggih. Niki kudu duweni keniatan. Niki persyaratan tobat yang hubungan dengan dosa kepada Allah. Nggih. Tapi nek tobat berhubungan dosa yang sehubungan dengan manusia ditambah lagi at-tabri'ah. Nggih. An hukukil adami. At-tabri'ah an hukukil adami niki kudu nggih. Kudu sing tahikam sampean niku halaman 721 mutahallilun bima lazima bima tahu min dulumati wa tabaiyat. Nggih. Terus pundi nek ben ku tau bersalah ambek manusia? Bien tahu mendolimi bandane masyarakat, nggih. Bien tahu, nggih, mengambil haknya masyarakat. Iku balekno. Balekno. Nggih. Balekno. Nggih, diangen-angen dhewe. Bocah pondok, nggih, bocah pondok pamane. Aku biyen iku aku eling tau njupuk duwite kancaku. Saiki mun gadah putu nggih eling ben ku tau njupuk duwite kancaku iki ya apa carane balekno. Lah njupuk dhuwit kathah ngoten akeh ben ku 100.000 biyen. 100.000. Cara ngono saiki nilainya berapa 100.000 iku? Nggih dhuwit biyen 100.000 cara saiki pira ngono. Ya balekno kono nek ku tobat. Leku gak dibalik no duha neng duha kono Rabbi firli watub alaya innaka antat tawabul wafur Rabbi firli watub alaya innaka antat tawabul wafur Rabbi firli watub alaya yang jemput duitnya konco gak dibalik no. Itu jenisnya ngelakoni sunah tapi tinggal wajib. Niki berarti nuruti hawa nafsu. Hawa nafsu. Ya Allah, tilangiling. Aku biyen jamaah sholat Jumat ning Masjid Agung alun-alun biyen ping pira. Terus aku njupuk sandale Pak Bupati ping pira. Iku balekno Pak Bupati ono. Nggih. Nyuk ngapura nomor 1 nomor 2 yo njaluk halale. Nek Pak Bupati muni yo dik takal dik. Panjen bocah nom gak apa-apa tak kalamno ki tak tambahi tambah duit le alhamdulillah dene Pak Bupati muni Pak Bupati muni ngeten lho kurang ajar kon iku isih enom belajar nyolong wis dijoli sepatu pun dhisik larang nggitmu sepatu kok dhisik tukur 1.5 juta kok cukup ngono apa kok sampai sampun ya muke kulit landak. Pamane lho Pak, kudu dijoli. Lah nek sing duwe barang wis mati piye? Ya wehno ning gone anu apa keluargane. Nek keluargane wis gak ono, wis entek piye? Nggih, wehno ning gone ulama nyuwun tulung kang kena sarupaken kangge maslahah umum. Nggih, napa dideleh masjid, napa kangge jariah daerah bangun bangun selokan bangun jembatan apa dos pundi ngriku. Nah niki para bapak kebanyakan masyarakat mboten dadi hak-hak manusia yang dikhianati niki mboten dibalekno. Ben ku tau mung fitnah kapan? Wah niku nalika
pil-pil napa napa pilpres biyen napa nggih napa pilbub biyen napa pil nggih bupati napa pilgub gubernur biyen tau mitnah oh ku anu-anu iku biyen ku tau anu selingkuh barang lho sebab kesane mboten berpengaruh lawane rasa ngoten Pak. Lur kapane tobat ya kudu njaluk ngapura niku fitnah ku asadu minal motor. Oh, ku njaluk ngapura kene pancen tobat. Lha iku gak njaluk ngapura. Lha kok duha. Ya apik duhane apik tapi sing fardu ya kudu. Nggih. Iki dosa ngrasani, dosa memfitnah, dosa ngelokno. Nggih, niki jenenge at-tabayat. At-tabaat dosa tambaat niku dosa sing anut-anutan. Apa dosa anut-anutan? Gusti Allah manut ngapura nek sing bersangkutan gelem ngapura. Niki kudu dipenuhi nek panjane tobat, nggih. Para bapak niki sebabe nopo kok sing fardu-fardu njaluk ngapura ora balekno barangi masaka sing dintit biyen ora liyane yo ora kewajiban salat sing ditinggal poso ditinggal zakat ditinggal yo ora tapi sunnah sing diperbanyak niku sebabe piyambak ini ku tansih tetep aran nuruti hawa nafsu. Nuruti hawa nafsu. Bapak bapak pengen catat ya. Asy'ah Abdul Hasan Asy'id Asy'adili ya. Radhiyallahu anhu. Asy'ah Abdul Hasan Asy'adili radhiyallahu anhu. Dengenipun dawuh litakun himmatuka fi salasin litakun himmatuka fi salafin at-taqwa wa taubah wal hadar. Agar cita-citamu dalam hidup ini tiga hal. Niki cita-cita sing bener. Cita-cita sing soheh. Di pendidikan di luar untuk anak kecil dididik. Bocah TK, Rodotul, Atfal, dilatih. Nah, kamu besok cita-citamu jadi apa? Presiden. Cita-citamu jadi apa? Dokter. Cita-citamu jadi apa? Polisi. Cita-citamu jadi apa? ABRI. Yo, iku yo bagus-bagus, tapi sing penting lebih penting satu at-taqwa. Nomor siji at-taqwa, cita-cita itu ditanamkan di dalam jiwa. Cita-citanya saya harus bisa bertakwa. Masya Allah, punek takwa luar biasa. Innal muttaqin fi jannati wa uyun. Wong sing takwa maring Allah di surga. Wong sing takwa digawe gampang apa-apane. Wong sing takwa setiap kesulitan diberi jalan keluar, diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Niku wong takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi khurmatihim ba'ami nabi tariqatihim wa mu'afatihim
minal khitani rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khuramatihim ma'amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal khitani rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna وَأَمِتْنَا فِي طَرِيقَتِهِمْ وَمُعَافَاتِهِمْ مِنَ الْفِتَنِ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فارتد إلي عند حاجتي إليه wala tansani rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.